Mbak Ibu, Mak Cani. Nggih, Kakang. Anu Kakak. Iya. Dangu mboten pinanggih panjenengan raosipun kangen. Kula nggih. Banget ngono lho. Aku ya kangen karo jenengan kok. Iya. Masak ta? Heh? Masak kangen ya tenanan. Ayo salaman lho pantes wae. Iya. Ampun, dasare sinden enom tur wedok kok ya. Nggih, alhamdulillah. Heh. Yo, alah. Sehat. Iya. Sinden enom ayu tur wedok. Sinden tok tuwa lenang dandan wedok. Aduh. Sinden enom ayu lecekan geleman didol murah. Woi. Oh iya. Kowe kan bawa kok mah kain-kain to le. Apa aku udah di anu santet sinden-sinden ya menjeni wong jenenge Tuhan. Eh, Pak Santet. Kowe disantet Yusuf Pak Lek. Jero wetengmu rak isine lading, silet, kater ngono kuwi. Beling ngono ndokmu gur separo. Duh. Ndok siji ra kena nggo kurban kok ndok separo. Ayo, kowe nggo suarane Sukimin ae. Hup hupa yane bunga susah nunggal nendi lek narit kalbu ansor laras Mbak Mimin jenengan ngentikane asam lambung nggih Pak asam lambung ampun mangan ketan. Lah iya. Ampun mangan santen. Terus ampun mangan bangsane pedes-pedes kecut. Lah mangan apa-apa mangan bojone kancane ya ya aku ya ngono iki. Lan ora etuk iki. Kuwi karo bapakku lho nganti. Lho lan nek bapake jenengan ya nyaman. Ngapa? Irah cantik tobrut rungi rungi kok ngono bapake. Kayak aja bapakmu ki mendem le. Lah nek ora mendem ra ya ora mungkin to. Ini amanah. Mbak manten pengen Mbak Eva pengen putra pinten. Oh pengen anu manut sing ngetengi. Manut sing ngetengi mawon, Mak. Lah tak tekoni isinan pinten, Mbak? Pinten, Mbak? Manut sing ngetengi mawon. Kuwi, Kak. Nek ketoke bengi iki engko malam pertama lho, Lek. Lah ya urung kok kesel kok. Ora. Lah ngopo? Kamare sing wadah beras kok. Yo.
Matos katon tejane Ya, tindak ke mbak. Bacaan ni seroh asli Ropa kangen karo kanca-kanca ya nduk iya karang sesasi wis ora ketemu kaya mak iya sesasi ora mayang ki ya wis aku nganti judeg judeg piye jurune sesasi aku pre iki ora kok gak senenge nyinau lakon ngono ki ora lah terus dolan karo kakangku gelung kuwi kok iya ya ora apa-apa dolan-dolan rapopo refreshing otak iya olah dolanmu ngopo? Ya dolanku ku ya ngendaki pemulas ngono-ngono kuwi ora kok terus sing dolan neka-neka kuwi ora. Oh iya. Ngaturke panuwun. Bengi iki sowan ana ing ngarsane ya kuwi daleme Bapak Tusiran, Nduk. Oh ngono. Iya. Adicarane apa? Engko sik tak aturne sik, awake dhewe ngaturke kula nuwun luwih dhisik. Oh iya.
ngaturake kula nunuluk salam ana ngersaning keluarga besar panjenenganipun Bapak Tusiran sak kula warga. Iya. Wonten ing Lalatan RT 2 RW 3 Grabak Purworejo Jawa Tengah kene. Oh ya. Sowan ning Purworejo ya, Mak. Ya. Kene iki nek daerahe pasing endi aku urung dong. Iya. Kene iki nggone seniorku. Sopo? Ya guruku panjenengane Ki Sunarpo Guna Prayitna kuwi daleme Purworejo kene. Oh ngono. Iya. Lambeng iki apa panjenengane rawuh? Mbok iki koyoke pung wah jadwale iki jan tanpa pedot. Piyai kok luar biasa kesehatane iki lho sing tak aku gumun iki. Jan sesasi betetot ora tau prei nduk. Oh iya. Kayak kuwi ning ndi wae, ning ndi papan wis mesti panjenengane iki mesti ngasta ben bengi kaya. Iya. Lah kira nek cara nggone dhewe sasi iki rak sasi sepi. Sasi sepi mulo aku sak kanca ya gerdo merangas. Iya. Ya ngono-ngono ae kudu tok syukuri. Mak tak syukuri nduk, tak syukuri. Kala mangsane nek tanggapan bladekan kae iki kanca-kanca iki terutama sinden kuwi. Ngapa? Eh janis eh ya tak alem sinden kuwi cen apik-apik. Neng ya kuwi kapan leh arep mateni siji-siji. Ora wu kanca nyambut gawe kok dipateni. Ora masalah iki nek le tak memengi iki nek wis bladekan 7 bengi ngono kae, Nduk. Iya. Engko ki malam keri dhewe utawa malam keempat ki wis sing urip ming arek Butarni tok. Iya. Lah liyane modar. Butarni karo Mbak Anggi kuwi mergo piyai sing seneng sinau. Oh ngono. Lah nek liyane Butarni karo Mbak Anggi apa ora seneng sinau? Ya seneng ning maksude sinau ya nggon babakan ya anu ki sowan daleme Bapak Tusiran, Nduk. Oh ya. Kok ora tau teruske atur munggah. Acarane apa? Acara tasyakuran pernikahan utawa ngunduh mantu. Wah jane dian, Nduk. Piye, Mak? Mlebu ning nggon sasana apa iki jenenge? Apa? Sasana Rinengga. Ning pintu masuk wis diring karo warga masyarakat. Iya. Wah jane elok tenan. Ngopo? Iki mongko mapane ning nggon halaman rumah. Iya. Ning rasane kaya mapan ning tengah gedung. Ula kok iso? Kae lho sawangen kae lho. Wiwit pintu masuk tekane kene iki jan wah jan apik tenan. Pokoke piye ya bahasane cara-carane nek nggone dhewe kuwi iki beda karo cara basa kene, Nduk. Wis pokoke luar biasa ngono bae. Ayo. Iya. Acarane ngunduh mantu. Panjenengane sapa? Panjenengane Bapak Tusiran ingkang sampun kepareng andhaupaken kang putra ingkang asesilih. Diah Eva asmaraning Rom kalian Satrio ingkang kekasih Raden Dwi Wahyu Jatikusumo. Oh ngono. Ya Mbak Eva karo Mas Wahyu Jatikusumo ya, Nduk. Oh ngono iya ya. Kuwi kusumane ora dibablaske, ora. Asmane Dwi Wahyu Jatikusumo. Ora nganggo Galih Setyadi ora. Oh ya. Lah ngopo ora nganggo kuwi? Wis rasah ndak sasar susur lagune. Iya, ngaturke matur nuwun. Iki acarane ngunduh mantu. Heeh. Bakune awake dhewe ndedonga nang ngersane Gusti sartane ngaturke panuwun. Ana ngersane panjenengane Bapak Tusiran ingkang bengi iki wis kepareng nyampurnakake nggone ndhaupake Kang Putra. Panjenengane Mbak Eva asmaraning Rom karo Mas Dwi Wahyu Jatikusuma. Iya. Muga-muga pandongane, muga-muga sak pungkure padha nambut sinane ngakrami mbangun bebrayan. Ya senajan to aku ki urung ngrasake sing jenenge rabi. Iya. Sak ora-orane aku ngerti rasane wong sing wis rabi. Kowe. Maksude piye kowe? Maksude ngene lho, mak ngrasake kok kleru to oleh ku omong. Ngrasake ditanggap mayang ngene nggone wong sing rabi. Ora. Ora kuwi karepmu. Ora apa. Wong ya kuwi sing tak karepke omong aku kok. Iya. Iya ning kala mangsane ati karo lati iki sok ora nyawiji. Cerewet kowe ngopo? Iya. Dongane ya, Nduk. Iya. Muga-muga iso dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin.
penjerane Mas Dwi Wahyu Jatikusumo karo Mbak Eva Asmaraningrum enggal-enggal pinaringan putra utawa golek kencan ingkang bisa tata jalma. Wekasan panjenenganipun Bapak Tusiran dalah Ibu iso momong wayahe. Oh ngono ya. Ular-ularing ku temanten kakung karo putri. Waduh. Nek ular-ular ngono ki sing iso ngular-ular iki mung wong sing wis rabi kok, Nduk. Oh ngono iya. Ya nek ngono ben diular-ulari bintang tamu ni loro kae. Mbah kae rabi apa ora kok kae kok. Iya. Kowe iki kok. Aku ya ora rong katerangane ya ora genah. Iya. Mung ular-ulari sing mesti tak gawa ki. Kepiye? Iki ya tak nggo piwelingku dhewe. Iya. Dadi manten kuwi pancen seneng. Iya. Ning aja ngasi kowe seneng dadi manten. Oh ngono. Iya. Dadi manten kuwi seneng ning aja seneng dadi manten. Iya. Kuwi kuwi kudu di tansah diuri-uri kuwi kudu diregem rono wae. Oh iya. Heeh. Ki yo ngaturke panuwun dumateng para tamu undangan keng sedaya ingkang sampun lenggah rawuh wonten mriki. Iya. Ki yo ngaturake salam-salam kanggo kabeh para warga. Wah, jan tamu undangan tumplek blek. Kursi tidak ada yang tersisa, kabeh dilenggahi. Iya. Luar biasa yo Mak Es, jan kabul tenan, sah tenan hajate Bapak Tusiran. Ah iya. Ki yo salam-salam kanggo kadang muda-mudi karang taruna. Heeh. Kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul yo matur nuwun. Iya. Jeneng man sekolahane sekolahanku ki kudu tansah digawa. Oh iya. Heeh. Mergo gelem ora gelem aku ki sekolah ning man kuwi Bloko Suto aku arang mlebu. Oh iya. Dadi cara-carane aku rono-rono mayang kuwi ya sekolahanku tak promosekke ngono lho, Nduk. Oh iya. Heeh, mbok menawa warga ing Purworejo kene kagungan putra putri kepengin disekolahke ning madrasah. Monggo dipun sekolahkan kemana wonten ing madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Oh iya. Lah edan adoh tenan. Mbah menika wonten cerak man menika kathah sanget fasilitas kos kok, Pak. Iya. Kayak men aku ki iso dolan-dolen ngono. Anggepe ora cah kok kaya ngono. Iya. Ki yo ngaturke matur nuwun kanggo paguyuban pandhakyu sing rono-rono mesti enek. Iya. Kanggo pamirsa live streaming YouTube karo TikTok. Wah. Wingi sing nganggo akun TikTok-e Mas Klower saiki nganggo akun TikTok-ku. Asik. Ngapa panen gift. Oh iya matur nuwun eh ora sah kesuwen piye ki ngaturi jumeneng bintang tamu nduk sapa penjane mbas-mbasku. Oh iya kok mbas-mbasmu piye to Mbak Yuku saka Laladan Klaten. Oh ngono iya iki tanggoku kok iso muni tanggomu mergo aku ki wiwit cilik ki ana Klaten dadi aku ki ya wis banyune banyu Klaten dadi aku nek ketemu karo mbas-mbasku kuwi. Iya. Terutama sing lenggah ning sisih pinggir kuwi sing kecoblos kuwi. Iya. Kuwi wis kaya dene ari-ariku, Nduk. Oh iya. Wong kok ngawur. Mbak Mimin karo Mbak Apri. Iya. Hah, alhamdulillah tenan. Saiki Mbak Mimin wis sehat, awake wis lemu. Iya ya, Mak ya. Heeh. Jan ya. Tobrut-tobrut. Ora lah kok saiki wis lemu apa maneh kuru, apa maneh iki kurus awake. Wah, jan maneh iki, ya Allah jan. Kowe kok ora ngindaki, gah. Aku malah gila dhewe nek ngindaki. Iya, lah ngopo? Wis ora sah kesuwen. Iya, disepoti. Sepote apike apa? Halo, mbok yo mesi. Mesem. Oh iya. Mbok yo mesem rengut petae. Tak
nuwun kanca-kanca. Iya. Nggih, sugeng dalu Kakak Panut. Sugeng kok panut piye to, Le? Kakak Apri ngono lho. Sugeng dalu, Mbak Limbuk, Mak Cani. Sugeng dalu. Nggih, Kakang. Anu Kakak. Iya. Dangu mboten pinanggih panjenengan raosipun kangen. Kula nggih. Banget ngono lho. Aku ya kangen karo jenengan kok. Iya. Masa ta? Eh? Masa kangen ya tenanan. Ayo salaman lho pantes kok. Iya. Dasare sinden enom tur wedok kok ya. Iya, alhamdulillah. Heh. Yo, alah. Sehat. Iya. Sinden enom ayu tur wedok. Wedok. Sinden kok tuwa lenah dandan wedok. Aduh. Sinden enom ayu lecekan geleman didol murah. Woi. Aku lho jek rambut jaji ra iku dibedhake sing agem nemplek ning nek kon nyon sewu sik karo dumukrime nek diambung-ambung sing aksi ku nyon sewu. Arep wujud kok nek tekon ku babakan akhlakul karimah tak jaga nduk. Nek di, nek dibayar? Nek dibayar cocok regane ya ora masalah. Oh. Ora murungo. Ora ya ming klekus kuwi. Wis dosa digenengi wong rong desa. Ra bayaran. Ra bayaran. Nek bayar ra apa digenengi kan nggo duit. Sing genengi sok tak tablek duit lho. Sing kulino gibah-gibah genengi kuwi tak tablek duit kan do menem kabeh. Iki mono minangka persahabatan antara Tole Yusuf karo aku. Iya. Mbokne cilik ngono lho. Masa mbokne cilik didahar? Mbak coba kowe le anu, mbakke genti. Panjenengan menika lho. Nggih. Kaya kesangeten bintang tamu loro mongko nek secara usia tuwa kula kok sing dibagekke mriku sik secara kabisan kagunan kapinteran popularitas nggih kula kok ngono sik alon-alon kuwi kok opname neh lho kowe dongakno sehat kok opname neh pripun ya nika diklarifikasi bedane apa ya ora tak bedak-bedakke kula niki mboten kateges manjine manci lajeng niku mboten wis kaya saiki kaya biasane sugeng dalu Mbak Mimi dalu lho lak ya terus klewo-klewo to senengane kok atur wo kene mbagekke apik-apik sugeng dalu Budhe Mimin lho sugeng dalu nah lho kok wedokke ajine perhatian kecil kuwi segawean coba kowe ana apa jenenge duwe tangga sugih blegedu sama ladu ning ora tau kelurui tanggane kok ya ora srek lho nek keng pundi Budhe keng saben keng pundi niki keng pantai ora ya meso oh iya kapiyane sugih grapyak nyenengke ya kuwi wong wedok heeh lah sing wedok ki sapa aku no wong wedok kok nek nguyuh ngadek engko nek lungguh nyapu dalan anu pirone lho Mbak ayo anu pirone lho ayo pirone klengsrah terus nyapu dalan ngoten lho kula nek agem nyamping to masak kutil nyapu dalan ki lho Mas pirone ki lho wong wedok nggih to rak ya padha nglakoni gula ora apa-apa wis nyapu dalan Sugeng dalu nggih Mbok Mak Cangik dangu mboten pinanggih. Mugi-mugi penyan sehat. Amin. Lancar bakulipun rezekipun lumintu berkah. Jeneng jare jenengan niko bar opnam. Nggih. Kae iki bar keguguran, Le. Oh, ngaten. Bar miskram. Terus opnam dikiret to kandungane. Le ngiret ora resik lho bayine keri. Masa bayi ra ono sikile ra ono kukune. Mboten bapak kan menika. Ora dilekke kalih kanca-kanca pengrawit niki to. Ansor Laras, Mbak Mimin jenengan ngentikane asam lambung nggih, Pak, asam lambung. Ampun mangan ketan. Lah iya. Ampun mangan santen. Terus ampun mangan bangsane pedes-pedes kecut. Lah mangan apa-apa mangan bojone kancane ya yo aku yo ngono iki. Lah nek ora etuk iki. Kuwi karo bapakku lho nganti. Lha nek bapake jenengan yo nyaman. Ngapa? Ki roh cantik tobrut rungi-rungi kok ngono ta bapaknya kok. Kayak aja aja bapakmu ki mendem le. Lah nek ora mendem ra yo ora mungkin to. Mbak Kuning setia dere ndedonga kagem temanten kekalih Mbak Eva. Mbak Eva Asmara. Kalian Mbak Wah, Mas Wahyu. Mas Dwi Wahyu. Mas Dwi Jati Wahyu Kusuma. Iya. Mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Putrane so nek metu lanang ya dadi lanang tenan. Nantulen. Wedok ya wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe. Nek aku arep tuwa bodine jek madhep. Ora kuwi keplakan kuwi ora ming bu. Lho, mungkin ketoke kula kaya kuru nggih. Ning piyai kakunge wicaksana mudeng.
Pribadi. Ya aku sono kaya ngopo, mbak nganggo model filter kaya ngopo, iso bedake wong wedok sing ijeh suci karo wong wedok sing wis mabul-mabul. Lho, candane apa? Kene upama kuru, balunge ora gerong-gerong. Oh, kadang kan ana sing ngetek gerong kena wadah sabun. Heeh. Monggo wadah sabun. Terus nomor loro. Dengkule ora kopong. Ana tentu sing kotoke mulus putihne dengkule wis kopong. Lah, iki kan mesti nyewu ya aku rasa tak critakke kaya napa ora mudeng ya. Nggih. Sing nomor telu arpa nyon sewu bokonge cilik ning ora mlotrok lho stay di tempatnya lho lho lah iya no wong wis stay wong wis iso di setel wong kuwi anduk kok selengane dadi piye kaku iki aku son model kaya ngopo ketok nek wong wedok wis kambon kaya ngono karo wong wedok sing resik urung kambon lah kowe iki apa bar kanggo piye lek kok susumu daya ngalor iki mbok dibenakake nganggo martil to lek benak. Ana susu kok doyo ngene iki, Pak. Sing kleru ki ya aku. Ngapa meneh? Ngombeni bayi lah, tanggaku njaluk ya tak kei. Oh, antekno. Lah sing den loma kok. Lah antekno oman-oman adine. Lah iya, lek gelemane deknen kok senengane. Lah kok sugah tak nggo dhewe ndarani wong murka. Ajane sebaik-baik manusia adalah manusia sing manfaat iso numrapi tangga teparo kadang pamitran. Syukur bondo apa maneh ego partikel. Apa meneh paribasan tenaga. Cara-carane kaya bengi iki. Lah iya. Tak tusiran. Heeh. Ngenekke adicara apa jenenge mantu. Mantu tasakuran iki. Nek iki diwujudke apa jeneng dono rasa. Dono rasa. Nyenengke tangga teparo kadang pamitran. Lah iya. Sing undangan lan juga tamu umum pamirsa umum ya mirsani. Iya. Lho, pomo iki dikerto aji pomo. Oh, nanggap payang pomo iki nonton di tiket iki 50.000. Isine piro wae. Heeh. Jut, pomo Mbak Mimin ki dianggep bae pomo kula dianggep lokalan ngeten 40 juta pomo ya kerupuk. Wong upamae lho wong upamae upamae ra kena bali to. Wis diyani wae. Cita-cita kan ki anu mawa lho. Jenenge seni ki lan paribasan larang yen tinuku mulah yen dijaruk. Lho, larang kok apa nek ra seneng ya omah. Digratisane atine seneng. Oh nggih monggo Mbak Mimin monggo. Mesti kan lho. Pira kowe? 30. Telek. Tangpulai boleh ranggondas ya. Maka ranggondas saya sebenarnya. Lah iya. Ini gulek ya apa kok boleh ranggondas. Ini bijaksana Pak Tusiran. Loh masalah nggon babakan rego. Bles orangnya. Ya ampun. Tenan lek kuwi. Loh Rina aku ini rata tegel ngongke sambutannya luar biasa. Mame sate ini kan apa-apa komplit. Ya Allah tamu luar biasa. Halo sayang. Loh. Entah. Nek dina. Ayu ini ayu apri kok pesona ini. Mimin muah muah muah. Kan sakumbae pokoknya le iki ibarate iwak ngono ki iwak bandeng kok bandeng bandeng banci gendeng kok pokoknya senengane kok mbok umume ae biasa wong wedok ki ngetokke apa jenenge adat ketimuran Mbak karakter itu enggak bisa dibuat-buat Mbak oh lah ya karaktermu genggek kok ya ngawur. Nek attitude itu bisa dipelajari. Okay. Oh, ngomong ini ra prayoga. Oh, ngene kurang sopan. Oh, karo wong tua kok aku kok orang luri dhisik ngono. Halo, ya wes sayang. Apri. Sing dijuluki Apri. Aku kok pede mumen men. Ya wis ra apa-apa lek nggo pancingan kowe kok sing eksekusi aku. Mugi-mugi temanten sarimbit, ayam-ayam tentrem bahagia mulya, bejodonya bejo akhirat. Amin. Amin. Kok nggo pancingan iki. Pripun Mas ngersake? Enggak lah jeneng. Kok aku iki taman ono kuwi. Lah kok mripate ketal-ketil kan ya tondo to nek jeneng wong ngono. Iki beleken kok. Sinambi tetembangan di YouTube. Jenengan ngaturke lelagon napa kanggo pinanganten kekalih? Aja. Iki nyuwun larase apa ya Lek? Pelok 6. Pelok 6. Khusus temanten kekalih. Nggih. Oh iya. Sing suasanane jumbo karo tresnan. Oh iya, ndongake temanten ya. Ndongake temanten. Mas fokus ya, Mas. Cium, cium. Ya aja to, Mas. Aku kan bukan Apri. Ya Allah, kan dicium pakmu gede, yo lah. Pakmu gede gundul. Kekeren nih handan tresna aduh ya gak dikapake to lek kok aduh ya nek dadi bojone kono ya aku ora kober nganggo jarik ya ya
maksudnya nganggo anu iki lho Mas, daster to ning nganggo boxer no. Boxer gundulmu. Kok wong arep babak lagi boxer. Daster kok boxer. Boxer iki nek wong lanang iki manudya lho, manudya. Nitayeti. Lho, tumrap priya lan wanita. Dalane wong omah-omah kanggone para priya lan wanita. Lah iya aku tau ndek bojo, tau ndek bojo peri ora awet tok aku niku. Apa apa? Ndek bojo peri. Peri, peri. Apa kuwi? Jane ndek bojo peri men sugih lho ya nyatane ora awet aku. Lah kok iso ora apa? Lah kula kan soalé dhisik kan turane wewe gombel, cilikan kula kan dianu wewe gombel. Bekas curian ngono. Sing melu kok bangsa iki gendruwo. Gondol wewe. Sindian papat sing kene lho kok ketok iri banget to dengan apa to dengan harta kekayaan kok apa penake Mas Pices tak copote ya ala wong abrakan tuku sopiye kok lekmu mamerke ra Irlan ndak do iri lho jenenge wong ya mak rejek larismu ra bakal ngurangi rezekiku larisku ra bakal ngurangi rezekine panjenengan. Jadi paribasan mbok dipalangono dipagrono kaya ngopo. Nek dadi dalan rezekine ya Gusti Allah maringi. Kun fayakun. Pokoke rezekimu kuwi ora bakal kleru. Jangan pernah rungokna. Ki nek banci syariah lagek ndaleni. Kok senengane to. Go iri dengki. Iya Gus Sukimen. Tok piye kalungku? Eh malih ya. Kok malih ijo kuwi nggo. Ndra. Kuwi nggo TikTok sap kae, Pak. Aku tahu bro ya kuih wong left kaya check out sekarang dapat diskon 50% 60.000 nek langsung check out langge lila labueng tresna Mbok Jali kono genti kula ya kowe nyuara genti ra grumuk ae gak mau. Loh, wong ayu kayak unjal napas wis dadi renane penggale ya, Jos. Wong ayu kemepruk ya ngene. Rada soro masuk anu tingkingan. Iya rada budek soalnya Mas. Mengine kumat kowe. Mboten mengi, pancen menika intonasi. Oh iya. Kowe kan bawa kok mah kain-kain to le. Apa aku udah di anu santet cindan-cindan ya men jeneng wong jenenge Tuhan. Eh, tak santet. Kowe disantet Yusuf Pak Lek. Jero wetengmu rak isine lading, cilet, kater ngono kuwi to. Beling mulandokmu gur separo. Duh. Endok siji ra kena nggo kurban kok endok separo. Ayo, kowe nggo suarane Sukimin ae. Hoba yane bunga susah nunggal nanti lek ngarit kalbu kalbu bunga susah kudu nunggal atine. Nah, iki sing gotro iki. Sing gotro iki. Kuncine nang nggon wong omah-omah. Nah, iki kudu dimireng tenanan iki. Kunci wong omah-omah iki. Tak nggone paugeran. Lah nggo paugeran iki. Nora slingko. Nah, kuwi. Dora citra. Tidak selingkuh. Ada ngerti ya? Soalnya godane wong lanang iki nek wis mukti wibawa biasane kokean seringat. Nah. Ora selingkuh kadang kala mbok mesake aja selingkuh. Mula wong lanang aja ngantek selingkuh. Tuku wis 150 tapi api kok selingkuh. Lah iya kelekus. Lah iya.
nek golek sing nyelawemu ngene iki. Nek gelemmu ndak sithik loro sakit wong wis suntik putih pisan. Tidak selingkuh. Aku ora krungu kok. Aku ora selingkuh, tidak berbohong. Karena sekali ada kebohongan, pasti akan ada kebohongan berikutnya untuk menutupi kebohongan sebelumnya. Iya. Soale wong wedok iki nek diapusi pisan gak ngerti, menurut apa wong lanang jujur, kita ijek urung yakin, memulihkan kepercayaan itu butuh waktu yang panjang. Karena wong wedok itu 80% menggunakan perasaan, 20% logika. Loh. Mula aja pisan-pisan goroh, nora selingkuh, duro dan cidro, yang artinya ingkar janji. PHP ngapusi kondon kok kali-aliran nanti anak e kuliah rasi donu kok ke kondon ngejak jalan biro luko rasi donu biro luko bahasannya sing simpel lah ojo PHP bahasannya saiki ghosting bener atau pri aku lungiting teras nosa yakti. Ya. Dumawah panggodane kates kan ya, Nak. Tes engko sragenane apa nderek? Nggih. Ayo sliramu sik wong ayu. Iya, Pak De. Pro. Pro. I love you to moi. Iya, Lek. Metu panute, metu panute. Men gila kok. Sragenan apa lek? Sragenan iki pelak ta, Jas? Heeh. Tembang kangen ya ora apa-apa. Iya, ora ati loro ya ora apa-apa, derek kanca-kanca. Derek kanca-kanca. Oh, ngono. Ya ora apa-apa. Ngaten Mbak Mimin. Nggih. Nggih. Iki pamrute wong wedok ya, Nak. Dilanjutke, Bu. Mangga pun lajeng akan selak dalu menika mengki. Ijir kok, Mas. Buta. Tak suwon marang sliramu. Ojo lali janji prasetyamu tresnamu kang satu tetep los janjani jiwaku. Iya. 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 Iya.
Gampang godane kates nang kelajengaken tembang kang dipun tujuaken kagem temanten kekalih. Nggih. Nek wong omah-omah ki mesti ana panggoda. Mula kudu menyikapine sing bijaksana. Ini nek sok uwas kok panggoda mau ora kegoda-goda apa wae, ata jelas ora mung perselingkuhan, iso digoda bondo, iso digoda masalah pekerjaan lan sak pitune, tapi iso uwas saka kuwi bisa menjadi manusia yang derajatnya lebih tinggi lagi. Gusti Allah ku mung neter umatnya tekan ngendi, tapi tidak akan melebihi kemampuan umatnya kaumnya. Neng iki luweh prayoga apa memanteni kon munggah ya. Isun munggah ya. Iya, dadi perkenalan. Mbak Eva kalian men kenal sawung karo sedulur-sedulur. Kodhok ngorek. Dadi ngantene sing endi ta? Sing endi ta? Oh, menika kesane para pamirsa pirsa. Monggo Mas Mbak. Iya. Iya, Lek. Iya. Yo. Dadi nganten iringane padha ngorek munggah ngono kuwi ketok nganten tenan ya Lek. Heeh. Lah kowe dhisik kok iringane Mas Yasin to Lek. Bar ngantonggoku anu. Bar ngantonggoku lelaku dadine aku. Halo Mas Dwi. Mas Dwi Wahyu. Mas Dwi Wahyu Jati Kusuma. Mas Dwi Wahyu Jati Kusuma. Kalih Mbak Eva. Pripun raose dadi nganten pripun? Lah enak. Nggih, seneng. Oh, seneng. Mbak Eva nggih seneng dadi nganten. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak kok kan dhisik kemrungsung ya, Pri. Lah ra diragat to, Lung. Ketangkep hansip terus dadi kok disengkake. Lah iya. Kok ditangkep hansip. Mas, Mas Dwi sing jenengan senengi saking Mbak Eva ki nopone? Nah. Terus
terus bagian ngendi? Lah. Wewewewe. Lek. Pokoknya bagian ngendi lho. Ayo, ki perlu dites. Ayo. Sing jenengan senengi sing Mbak Eva ki opone bagian ngendi? Kok nek seneng bodine kok bodine di anak siji loro berubah lho dadi rasane enggak pripun. Kok nek wong lanang nyawang rupa karo bodi ki kek rupane ayu dibuka isine padha lho. Lah iya. Ora nyelekke. Malah nyelekke to tapi. Lah napa nyanyi? Kudu ora mergo kudu cerdas menika kudu cerdas aja mergo rupa kok nek dibuka padha kok tak mbok udang. Giyong giyong tah giyong. Malah kur kaya wong bedol puhung. Napa nih sing jenengan senengi saking Mbak Eva ki opone bagian ngendi? Wong niku tuluse ati yo. Tuluse ati tepuk tangan. Donga pang kan kuyu pun para pamirsa tulusing ati nek bagiane bagian ngendi Mas paling disenengi. Apa seneng kaya jenenge sing girong iki seneng kali kula mergo lambene gula satemplek kaya ngene iki. Satemplek oh satemplek. Gendeng satemplek. Satemplek. Pengedan. Napa nih sing jenengan selingi sing Mbak Eva? Tak sawange sih. Oh iya. Napa? Seneng kabeh. Apa? Oh, seneng kabeh luar biasa. Dari tidak ada pengecualian. Nek Mbak Eva ditakoki Mbak Eva. Nyan tresno kalih Mas Dwi niku nggon apane apa nggon sabare apa gematine apa napa? Apa rosane? Apa rasa? Boten rasa kok. Boten rasa. Mengke dangu-dangu rasa. Wis awal-awal ki biasa ta apa. Kulo dhisik pertama yo ngerti nggone sesuk. Nek ben rasa, minum bia moringa. Ndek kono. Ndek kono. Aku yo dadi rombongan. Lapane sing jenengan senengi sing Mas Dwi, Mbak Eva. Gematine lho dorungokno piye kakung wis dadi gematene paham aja dicecenggring atine digemateni perhatian kecil menika gedhekke atine wong wedok aja dicecenggring atine satu tetes air mata dari istrimu 1000 dosa kanggo wong lanang dorungokno kuwi satu tetes air mata karena perlakuanmu nanti wong wedok ki ndonga ana malaikat mirengke dijabah le rugi sampean 1000 dosa. Kowe kowe ki ngandake awakmu dhewe to? Heeh. Lah iya kok. Terus bagiane bagian endi? Bagian pundi, Mbak? Kowe kok menjurus pertanyaan. Lho bagiane ki oke kok. Lho kok anu seneng karo irunge kaya blarak semende kok tekku ngono. Apa bangkeane nawon ndas? Nawon ndas. Napa? Bagian apa niki? Ya bagian apa nih jenengan sing paling jenengan masih kae nek anu nyawang kok mripate teduh ya kok meneh ngoten iki lho. Masih kae nek mesem kok. Napa nih es mane apa-apa nih? Manise. Manise. Gemati manis aku gelem. Mamah kowe sing gelem iki. Nek jenengan ditari pengen kagungan putra pinten? Pinten Mas, lho. Selawe. Mun terus ke sejarah menika. Nggih, pinten. Sugih, banyak anak banyak rezeki lho. Nah, pinten Mas? Apa? Pinten Mas Dwi? Nggih, diparingi pinten-pinten nggih kula tampi. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pinten-pinten ditampi, sing penting apa jenenge diopeni. Diopeni amanah. Mbak manten pengen Mbak Eva putra pengen putra pinten. Oh pengen anu manut sing ngetengi. Manut sing ngetengi mawon, Mak. Nggih. Lah tak tekoni isinan pinten, Mbak? Pinten, Mbak? Manut sing ngetengi mawon. Kuwi kak. Nek ketoke bengi iki kok malam pertama lho, Lek. Lah ya urung kok kesel kok. Ora. Lah ngopo? Kamare sing gua ada beras kok. Apa ya ora ana kamar liyane? Lah kaya kowe dicek kan yang dhuwur gula, Mak. Kaiki turan sik didungke tangga-tangga sing nyang nguyung kuwi lho. Mula katujan. Gula legi dadi asin kena keringetku. Eh, Lek kan kok beng, apa mesti nek malam pertama. Kandanono tata carane nek arep kumpul bojo ki Lek. Lah, nyun sewu menika ya wis kula pitados panjenengan sedaya pun ngertos. Ning ra ngalahno, ya nek jeniti ilingke. Dados nek pengin dianak sing bangun miturut
soleh-solehkah sok iso paribasan dikandani gampang ora merusak menika wonten syaratipun. Apa? Dadi Mas Dwi sadurunge pun iu-iu apa ya bahasane ya? Panjenengan marani istrine. Sesuci langkung rumiyin. Wudu. Nek wong Islam ya wudu. Masel men anu bocah iki anake ora coro, ora cerobo, nggih to. Reresik, heeh. Ora kok tegal sikile diketek langsung kenyangi aja. Dadi pas sawah diketek. Lah ya. Sing nomor loro panjenengan Mbak Eva, meskipun sehari-hari pakai hijab syar'i, ning nek di dalam kamar berdua menika sampun halal kagungan panjenengan. Sunahnya pakai baju transparan. Wah. Nek di luar syar'i ndak papane nek di kamar transparan tak aja. Lah nggih aja jaket dobel telu setutan lah nyopote setengah jam dhewe malah blonyo blonyo ya wis telu-telu. Pakai wewangian harum-haruman sunah pun yeah. Pakai baju transparan. Aja nganggo fresh care lho, Mbak. Kok payah dianu bojomu lambene mah panas kabeh. Sing nomor telu, iki ya ketake guyon ing intine lho. Apa? Resik wudu nggih to nomor loro pakai baju transparan. Nomor telu. Nomor 3 njenengan berdoa. Mas maca Al-Fatihah ping 3000. Lah terus kuwine ya apa? Anu bar subuh kae to. Intine ndonga mugi-mugi lahir putra soleh-solehkah bangun miturut teruskan perjuangan panjenengan anu cita-citane wong tua terkabul. Melingku siji ya, Mas. Nggih. Nek malam pertama ning kene kamare dirapeti. Kok nek Pak Tusiran krungu malah. Omah aku sing dikersake malah. Kok aku ngawur. Apri kok ngawur. Kata-kata terindah untuk istri Anda, kata terindah. Heeh. Namanya apa nggih? Ya. Napa Mas Dwi? Kata-kata terindah untuk istrimu. Gedek ki atine wong wedok, men saya mongkok mantep. Sadurunge kowe digedekke, Mas, digedekke. Apri yo malah ngarep. Digedekke rasane lho, rasane. Boro-boro apri iki. Aku jek cilik kok. Telek. Gak krungu kok aku. Ayo. Kata-kata terindah untuk istrimu. Isinan kok. Apa? Ayo dek saiki yo, apa piye? Ya. Engko Mas, engko Mas. Ora yo Mas engko. Apa Mbak Eva dulu kata terindah untuk suami Anda tercinta. Ya. Pemalu kok, Jas. I love you, enggak apa-apa. Wes, kok mah nangis to Mas iki gila apa wedi? Ya wes ya anu nek isin padha isine. Bahagia selalu. Bahagia selalu. Mas, Mas dulu bisa nyanyi. Iya. Nani nyanyi mau? Nyanyi kae lho, Mas, tok mutokno dekku kae lho. Terima kasih ya, terima kasih. Mas Dwi, Mbak Eva, bahagia selalu nggih. Matur sembahun, sampun nampi konco-konco Ansor Laras kelasan Mas Apri kalian didik Mimi Mas Gundule. Terima kasih nggih. Mas Dwi dan Mbak Eva. Iya, terima kasih. Matur nuwun. Hati-hati Mbak Ali-ali gelang. Hei. Ya jenenge kan sedulur neng kene wis dadi. Oh iya dia ora apa-apa wong semuhrim padha lanang. Wis nek ro Mbak Eva mah ra oleh kowe. Itu. Eh, Mas Dwi ngatas-atas lho mandate. Nah. Yo. Padha lanang e jare ora apa. Sing-sing. Tole Yusuf pengen. Ora. Hei. Mbok menawa jenenge sedulure ya tak tatawani duweku apa? Nek duweku sego tak tawani sego. Dua itu buah-buahan, kata aku nak jaringin dua ini. Eh kok wong kok do ditawani kok domoh ya. Kowe iki ditawani wong ayu kok kok ditawani Betara Kala iki. Ah ora. Nggih sampun menika wae sampun sepet jagung. Kalian temanten kekalih. Mas Dwi kalih Mbak Eva. Leno teten ono. Ora tak ngene Pak ni anake. Ki maca namala ki. Maca ya diwaca. Kula maos ki. Saking ya ngono. Wit sewu nggih oleh. Tek tek nyetek ngono tek. Kene lho. Ya ya. Saking Pak Sarjiman Kelurahan Muntuk Kecamatan Dringo Bantul nyuwun kembang rawe
sing nembang Mbak Apri riyen nate nimbali Mas Yusuf sak rombongan. Oh muntuk lapangan. Muntuk. Dlingo. Dlingo. Betul. Ya gur kok ora nanggap meneh. Lek iki mau kan Adik jagongar karo kalian Pak Tusiran. Ning Pak Tusiran kok dereng request pengen tetembangan apa, pengen ngersake apa, ngono ya. Bapak lenggani to, Nduk. Makmu salaman ning pondokane. Bapak wonten pundi? Napa parkir? Ngawur. Mau lah Mbak, iki aku tekan parkiran lho. Oh, wonten ning parkiran nggo, Mbak. Ning jemput kula tekan parkiran. Jenenge menghargai tamu iki lho. Luar biasa. Pak Tusiran, monggo Mbak minggah wonten pepanggungan to, Pak? Ngersake lagu napa, Pak? Diapit video dari kekalih menika lho Pak. Dijamin tanpa resiko anti meteng monggo. Oh nika. Nggih monggo. Nyuwun trepekipun rencang-rencang. Mau teng mriko kersa kok saniki tak tengah jengane ibuke kok mboten kersa. Ya jaga to. Ini linile dipun anurmi. Iku wae manak ora leren cempendem tak ciyak. Jane keseleren le mendem nggih, Pak. Nggih. Mun sadar niki lagi lah nggih, Pak. Kok enggak mendem le, Pak. Meh keliru e. Matur sembah nuwun Pak Tusiran sampun nimbali kula kalih Mbak Yu kula sekalian rencang-rencang ansor laras mugi panjenengan panjang yuswa. Nggih, amin. Kata rezeki, bagya mulya. Nggih, amin. Benjang enggal nampa putu nggih. Pak Tusiran. Nggih. Selapanan mengke nimbali malih nggih, Pak. Nggih. Lho wong panunan apa mboten wonten awonipun to. 40 besok. Nggih, lha nggih. Neng tang puluh neng seket tenggon Bali mriki tapi pripun? Patang puluh ketinggal kene. Oh tinggal mriki mboten napa-napa. Ya nek ketinggal kene lha kok sing resi-resi omah sapa? Aku mimin ki patute nggo weden-weden Pak Dan plecit. Pak Tusiran badhe ngersakaken tetembangan apa napa badhe nyarirani ki ambek? Napa badhe bawa mangke. Kula kalian ki. Lho lek nek jejer wong telu jan kaya pancuran kapit sendang ya. Nggih. Pancurane Pak Tusiran sendangnya dhewe. Nggih alon ngapunten. Nyuwun kangen ing ati. Kangen ing ati. Ngati nggih. Kangen ing ati sing lagu. Nggih. Apa? Iya. Lah iki genah tak ajari kok niken wis. Ya wis kene niken. Ayo ngadeg sisan ngadeg Pak Tusiran. Ngangge bawa Pak. Ngangge bawa nggih. Penyiaran nggih, Pak. Belajar niki latihan. Oh nggih. Iya iki kok gantenge ndah nom-nomane ya, Lek. Kaya ngapa harap? Ngono mana elek malah. Nggih. Ayo dikancani Mbak Niken. Mbak Niken. Iya. Bar saka Jakarta iki. Mengko ora nggokke oleh-oleh bangeten. Gitu. Lho ketularan kowe lho, Lek. Apa cerak-cerak niku? Hitung crino tokas maran. Mboten napa-napa Mbak, gek tamu ya kesel lho Pak saya lho. Manis a gugah ati. Ora apa-apa ya Kak wong sing bayar kok. Ya, bebas. Elek ora apa-apa lah. Kelangang e. Nggih leres Pak, mboten apa-apa sae punan. Iya. Pan bebas Pak, jenengan pokoke bebas. Tapi sina wang netra iki nek mboten esuk abi jane biasane sae Pak niki pas mboten gandeng tenan tak geblok we anga ngeni
darmaning loro branti. Solaika taman uyo nora ono usodo yen ratemu seliramu wong manis kaya dalang ya le meh ora konang angkur nimas manis nyoto kangkat yokas marah nggih iki duet nggih Pak ngersake nggih duet duet kok duet niku panganan Pak kok duet oh duet niku sing dienggo biasa oh niku ngapret Pak Bapak iki lucu Bapak iki kok ampun lucu-lucu kula kemangan apa niki ngersake digarap sakinan menawa langgam nggih. Wonten widodari cacah 3 jenengan pilih sing pundi mon monggo bebas. Kabeh wae lah, ndak iri. Wah, Pak Tusiran ki segala elemen masuk iki. Segala spesies. Aku tak bagi aja ngresiki kasur wae. Arep ngopo kok kasur? Saking kula niki. Nggih, nggih dipaske riyen, Pak. Nana sepanten. Suwi tusu lawase. Kowe lunga pamit karo aku dong ayu mampu jantung hati susah pengkangen seliramu
dredeg jane kula niku. Dredeg. Mbak diterapi sik ta, Le. Kula wawat keng buking, Pak. Nggih. Sawangen-sawangen kok kene. Ya, Mbah Kakung karo Pak Desa Mesra ben. Kula ditakoni ya jumbet teng pundi ngaten. Walah. Oh, oh, Pak Tusiran, badhe tindak pundi? Nyemake sapi. Pak Tusiran dek. Sapi lho. Apa lucu-lucu kok. Wah, lucu Pak Tusiran iki lek mulih ae. Ya wala kok arep ngawinke sapi ya. Gusti Allah. Kosok sapi lho, Pak. Pak. Digoyang, Pak. Langing ati. Pak, dibalik nggih. Kula bantu nggih, Pak. Kula bantu nggih. Ngatas-atas to, Pak. Nggih. Ingkang sareh to, Pak. Nggih, ingkang sabar nggih. Aja setelang. Sawang-sawang lega banget kok ora ana apa-apane. Ngalit. Lobok banget. Lobok banget pripun ta, Mak? Maksud e lega apa-apane lho, Pri. Maksud e deko ngalen. Walah. Ora ana apa-apane. Lah niki sing dijenengke Sucipto kali Suzuki nggih niki. Apa? Sucipto ki susu lancip ganjelan boto. Suzuki jarene susu jebul kaos kaki. Lah kersa pripun? Pun marem nih. Malah Pak. Boten. Alah sike Pak. Niki mawon Pak, malah niki mawon genah iki kane Bu malah. Ndek murah mbok takake sisan. Ora aku asli. Eman-eman ah. Alah mbok rapo gur kulit do kulit. Kulit coben yo bosoke mbok es rapopo gur kulit e. Baru gadiri ku. Sampun nggih Pak. Nggih nggih nggih. Nggih matur nuwun. Sembah nuwun Pak Tusi. Dua tempur ora apa sumadenipun. Anggen kula nyekar mboten nuju prana dumateng bakale panjenengan sami kula nyabung samudra pangan sami. Nggih. Betulan telepatipun Pak, matur sembah nuwun. Pak Tusiran. Malah dadi langgayem. Tambah ninggal katresnan lah. Oh, nambah ninggal katresnan. Nambah nggih. Nyuwun dipun rencangi sinten jenengan? Jenengan bayar niku menang milih. Monggo. Napa yang seumuran, Budhe? Sing kira-kira meneng ndi? Kira meneng. Oh, sing Mbak Yanti. Mbak Yanti. Ayo. Sing kira meneng, Mbak. Weh. Kayane kok meneng banget. Lah ya. Dikasih satu persatu ada Yanti. Iya. Yanti ki selirane wong mendem kok. Goleke sing anteng lek kaya. Nek aku nek ora dicencang-cencang ora pros. Maksudnya pe kebo apa piye? Butuh siran aman nggih, Pak Tusiran mengke kula jagani nggih. Nek kalih kula mboten bakal pripun-pripun. Tak pikir pikir aku kelangan ngewangi. Sugeng dalu Mbak Cange. Ngatur sugeng dalu kalian sing nanggap no. Sugeng dalu Pak. Pak Tusiran. Salim salaman dari kita pangan. Ya, ora ana ilang sing bayar. Baik iki nanggap Pak Tusiran tok jane lucu lho. Lagunipun ninggal katresna nggih, Pak. Oh nggih dipun antaraken. Ya. Mangga, sesarengan Pak Tusiran. Wah, jan lek panut iki. Yo, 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 yo,
Sindono. Sembenun Pak Tusira. Sing kagungan kersa malah lucu nih rajamu. Lah jenengan niku ra pon. Wala oh, kok nggih repot-repot lho jenengan niku pon nyangoni jek ninggali lho. Lho Pak. Kok ya ngerti nek sesuk jantas tutik kabir. Elok lho Lek, curawel lho Lek. Oke, Bu. Udah tipe. Sembah nuwun berkah Pak. Berkah barokah nggih Pak. Bantu kutu baut. Baut. Banget nek kowe bengkel kok. Iya. Bantu kutu baut. Nggih menjing tindak Klaten nggih Pak Tusiran. Enggen kula mbok menawi badhe ngetapke oli. Nek ngetapke liyane piye aja. Oli liyane. Pengedian, pengedian. Dik Yusuf ada nawala mboten? Ada ini tadi. Dari Mas Dwi Yatno, Lubuk Linggau, Sumatera Selatan, titip salam kagem.
keluarga kula ingkang mapan wonten Kulon Progo, sami galuh semoga sehat selalu. Amin ya. Nyuwun gendeng ninggal katresnan. Wo wis diaturke iki mau kok. Iya. Terus iki saking Pak Gumino Rawarjo nyuwun gubuk asmara ingkang nyekar Mbak Apri. Oh iya. Ya ben dikancani karo Mbak Anggi to, Mak. Ya. Ya. Nanjake tantemu, tante panut karo Mbak Yu Mbak Anggi. Ya. Monggo Mbak Anggi. Mbak Anggi diatur iso meneng ya. Jeruk karo tadung nek asem rasane. Wah, energik. Sugeng dalu Mbak Anggi. Iya. Sugeng dalu Mbak Apri. Mbak Apri nang mriki. Mbak Apri sing enom sing wis tuwa lek Sukimin. Mbak Apri sing ayu sing enom, ning nek sing gemati setiti bekti Mbak Mimi. Oh ngaten. Tenane. Nek gorong angge piro wae umur 30 kisut-kisut diwedhake sana nemplek. Wong gemati ra. Nek perawatan lho sik to. Kuwi wong Korea kuwi umur 50 isih kaya Mbak Niken kuwi lho. Nek perawatan wong Korea. Heeh. Iki yo perawatane nek dicecenggring atine ya ketok kusut. Lek iki nek wis ketok ngono kok, ketok kaya wong Korea ngono kok. Korea. Korea. Kuwi ora Korea kok. Iya. Pak mundutanipun wonten kembang rawe, kembang rawe kali gubuk asmara. Gubuk asmara. Wo ya didadekke siji wae. Oh iya. Sing sepisan kembang rawe sing terus sing pindhone gubuk asmara. Ya, iki Mbah Sungkem kula katur kagem kadang dalang. Nggih. Iki Sunarpo. Lenggah Pak Sunarpo. Lenggah wonten pundi nggih Pak Narpo? Wonten mboten. Alah mbah Pak Sunarpo. Nggih iki mau WA kula sanjane wonten mriki ngoten. Oh, alah. Nggih mangke kesanipun penggalih mangke saged nyawiji kalian kanca-kanca Ansor Laras iki. Memberkahi kok ya. Iya, Mas. Heeh. Ya. Gubuk asmara sikik engko lagi. Kembang rawe, monggo Mas. Langsung. Yo! Yo! Asik-asik. Sesarengan Ansor Laras. Kakang Apri. Sunarpo matur. Bakabatan. Ya. Nang karo salto. Panwati. Katrin
sampun lenggah Sunarto. Ditelas kesek gubuk asmoro terus kembang rawe terus Pak Narpo. Ya ben paring pangandikan. Iya. Kersane bedang-bedang riye. Iya. Mangga ya Dik Anggi. Mangga. Catatan sakrone. Sayangku Mbak. Mbak Anggi to iki? Iya. Ya iki diberkahi karo seniore awake dhewe nduk. Oh ngono. Iya. Wah aku jan nek mayang ini terus disusul seniore awake dhewe iki rasane ning ati mah seneng semangat. Oh iya, le nyambut gawe yo dadi. Nggih. Lan kepenak. Heeh. Kaya ten sing ngembani ngoten nggih. Hah? Enten sing ngembani ngoten lho kaya cara bocah iki ana sing ari pas ana sing ngencengi ngaten lho. Oh ngaten. Sapa kuwi nggih? Sapa kuwi nggih? Kurang ajar ngono. Iya. Kang, ayo diatur. Iya. Monggo mboten ngras hormat. Nah, iki Ki Sunarpo rawuh. Iya. Diaturi jumeneng, Mak. Iya. Kersane paring pangandikan. Iya. Ya. Sindeni, Kang. Mangga Ki Sunarpo. Nggih. Wah. Nggih, sungkem kula gonjuk. Cek. Bapak Sunarpo. Oh nggih. Nggih. Nak Mas nggih, Nak Mas Yusuf. Pangapunten kula sowan randhet kalian bojo kula sedawet yeah. Wawon ten tamu. Wah, mboten wangsul-wangsul kula kinten nanggap wayang namung ngobrol wow. Bali-bali. Pangapunten sanget nggih. Kula jane pun gemletek, tamu kok ora menyat-menyat nggih.
Pak kula nggih mun keduten iki kok randang manjer iki. Nggih kula kinten kok ora tiba-tiba iki duwite jebul namung ngobrol. Lah nggih. Mbak Apri, Mbak Mimin, siap wilujeng sedaya. Nggih, alhamdulillah sae. Sakderengipun matur nderek Mangi Bagyo di Yusuf kagem Bapak Tusiran. Tusiran putra kula Wongso. Ini pun kagungan hajat mula kramaken putra kagungipun mugi wilujeng tanpa pambeng. Amin. So ini pun kagungan hajat cukup ngarep turah mburi. Amin. Nyatur mawon. Spesial kagem Adi Mas Yusuf. Nggih. Kula apresiasi lan salut kalian panjenengan. Matur sembah nuwun. Kang Rama Eyang Dalang non Kang Rama Eyang Sulu Dalang. Senes Pak Tani, Pak. Estu? Nggih. Lah niki. Yen upama apik lemayang turun dalang kula mboten gumun ngeten niku. Ning nek upama bapak simbah sanes turun seni, sanes traseni kok kados Dik Yusuf niki. Nuwun sewu niki titisane sinten sing manjing lah niki. Tanda tanya nek ngeten niki. Titisane sapa sing mlebu lah. Sedaya niku namung peparingipun Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Niki mbok-mbokne kualon Yusuf niki lho. Oh niki lho. Oh. Sapa kuwi nggih? Kurang ajar kuwi. Mikakan wit saka ngajeng. Kula niku ya kena banyu Klaten ngoten ta Dik Yusuf. Nggih. Kula meniku banyu kula. Banyu bening kula niku Dik Yusuf. Sapa kuwi nggih? Banyu Gunung Kidul apik kok banyu. Genipun netesaken wiji kok luar biasa nggih. Lah nggih, prihatinipun gentur tapane lho. Carane wong rupane ning wadah banyune apik. Nek potongane mboten pokro nggih. Ning metune kok iso apik. Lah Dik Yusuf niku dalang kok mbae buyute kok mboten nenten bapake mboten dalang nek turune sapa elok patut diapresiasi. Lah kowe iki dadi banci mbokmu ya dadi banci bapak. Yo turunane sapa kowe sing nasar aku bapak mbokku wong apik. Oh nek banci niku yo cok turun bareng ya Mbak Apri. Mboten. Oh sing nasar. Gone bapakmu banci. Bapak kula mboten, mbok kula ya. Berarti mboten nenten turunane to patut diapresiasi. Apresiasi. Niku bapak Irian Polban. Kok bapak kok Polban? Polisi wanita. Polban. Nggih. Terus pun dia di Mas Yusuf. Anje. Nyuwun berkah pangestunipun, pandunganipun anggen kula sak kanca. Nggih ngaten iki lah wis pokoke. Waduh hebat nggih. Nggih. Menika ngemparaken jagat menika panjenengan lho di Mas Yusuf. Kok kaya pecahan lempeng. Pujiwa kula wonten Gunung Kidul mboten saged mampir wong nggih. Dari ngertos dalemipun Dik Yusuf. Oh. Wonten jepitu lah niki. Napa nggih selain asimilasi napa gini pertukaran budaya. Mriki sawan mriko, mriko sawan mriki ngoten niku. Nggih menika kedah. Tur dasare yo ora dampir iki mbiyen nek dampir iki nggih. Kula niku ajeng pados kontak panjenengan meniku kula iki bingung ajeng teng sinten kula. Oh ya nyun karo bunda kula lho bunda nyimpen apa. Bunda se kuwi kok. Kontakipun dateng anak kula mawon kembar menika kanggo kali Sena menika. Oh nggih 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 kula anu gadah nomere Mas kanggo niku. Iya. Cekap ngeten nggih, matur nuwun. Nggih ampun nggih. Bawa rumiyin pisungsum kagem temanten kekalih. Oh, nggih Pak Narto. Kula ing bawa mangke pun lajeng anget panjenengan. Oh ngaten. Ah nggih. Bayar larang-larang mosok kula sing nembang kula. Larang niku gek pinten ora ngentekke sapi mencret kok dadak. Lho nyatane wong ya ora dinyang karo Pak Tusiran kok. Saestu mboten Pak Tusiran perwira tenan. Lah nggih. Ning weling kula lho niku sasi ngarep rejem ampun mundhak nggih. Mripun? Ampun mundhak. Ana kuaci dipangan landak. Piye? Tarife banci mundhak. Waduh. Sapa kuwi nggih? Sapa kuwi? Kanipun ganti ngaten lho. Malah pengaji sing ngeten iki timbang kaya ngeten iki nggih. Nggih. Lipet 15 regane. Alah-alah. Ngapunten mengke kula mboten saged mampir wonten dalemipun Pak Narto. Mboten usah. Oh, mboten dikon kok ya. Ya ora usah. Pelokipun Mas Abi Mas. Ndak ngenteni. Iya. Pelok. Nek aku mampir ke Semelange Pak Narto kilap. Wanggep. Aku Narto sinden handal. Nek sing mampir ngeten iki bojoku aman mboten jengkel. Nek sing mampir bahasane koyo niki bahaya. Geger iso. Cepi. Aduh sayang. Kuwi semapet meneh po ya ambulan. Para lenggas daya monggo sareng-sareng alfa. Apa lho. No. Aduh sayang menika ora nyondro kula ta menika nyondro. Nyondro mantene ora nyondro kowe. Pas kula pas excited sik ngono kuwi. Genah banci ngeten iku kok ana sayang. Aduh sayang ndak ya kula jenenge ayo. Alah gila kaya rontok ngono rasane kaya piye. Janji mumpling
Jani. Apri kuwi nang mriki Jani. Sapa kuwi nge? Apri. Siro ora maton wong ayu mong ayu sa pengen ngeprok ayo SM ini kok ngeten lho pipine tekno ae tali iki wis jam 12 heeh jan kene jam 12 wayahe metu dadi aktif ban iki metune jam 12 bengi metu jenggote apa aktif-aktif nek kali mbari sing prapatan Kutarjo tepang mboten jenengan kula anu kula ron gurune malah oh, gurune. Dados kula mboten ten dalan sekedap ta Pak Narto panjenengan ngertos nek teng mriku enten bensin apa lengganan wae ora kok mriku enten grup ndolalak banci-banci ngoten niku oke pemimpine jenengan mboten kula ming iki mboten apa murite Mbak Apri mimin apa dudu rek niku mung setore kalih kula ngono oh setore tak germo iki tak kira Pak Narto ki ya alumni kono mboten soalnya aku terjun ning lapangan wis ramadol iki lho ya ini gak lengan ya ini mung tan saga wikelaning hati ini apa surung ini? Tereng nale? Tereng dong lah, wah siro nyula yani kung temagawe singaken langgamipun monggo. Langgamipun menapa Pak? Monggo nderek mawon. Sing danton kula panjenengan nggih. Kula tak temrika nggih kali apresiasi banci Mbak Apri Mbak Mimin. Ha isi. Matur sembahanipun. Wah, luar biasa iki sunarpa. Iya. Piye iki dines ngagem blangkon ketok enom. Nek ngeten kok pun sepuh to Pak. Ngawur. Wis ana ki enggak perbawa lho, Cak. Oh, nek pas kejawen nyanyi surjan, wah jan ketok nggo wanteng kaya. Lah aku ngene ketok tuan nganggo rok mini kok ya madu aku lho aku. Kowe tau nganggo rok mini bocahmu ingok-ingok malah. Aku mati. Halo. Mbak iki kancane. Bocahku grapyak. Ingok-ingok aku dipeleti, Dek. Kejak sapa nak iki nak manut. Heeh. Sing urung ki ana Mbak. Iya. Jebrak, jebrak. Iya. Kok jebrak iki? Mbak Fia. Iya, Mbak Fia yo. Jebrak. Iya. Dengah-dengah langgami pelok enam, ayo. Iya, Nak. Disepoti sikek. Iya, kuwi nek ora disepoti terus wudu. Iya. Kumat edane. Iya. Lah, Mas. Halo, Dek Pia. Halo, Kak Apri. Peluk sik. Aku lanang lho, aja plak-plak lho. Iki ya lanang kok kuwi. Ya aku ya lanang, kuwi ora plak-plak. Ora ngoleh to. Halo Kak. Saya ngono. Kok sinden apa gento to? Kok ora halus kaya liyane mau lho. Iya ora apa-apa to. Sing rada halus. Jeneng iki Akrab. Iki halo Kak. Mbak Mimin. Nggih. Ya aja heran wong iki entuk ketemu ning perapatan lampu merah Dongkelan ngene lho. Lek nemu ning lampu merah. Oh, dhisik iki kono isih. Jadi anak pang kae. Oh, terus tak go mulih tak dusi. Lah rodok murwat adus telaten iki rodok resik ono ngono. Nggih. Heeh. Lah mergane kan bocah api-api dhe ora gelem adus.
nek barban rupa kan kulit bahasane kelir kulit kan paringane Gusti Allah nek resikan sak ora-ora ora gondo. Sapa ta sing gondo? Kowe no. Ya ora. Lah jane iki dusi Mbak Limbo ku ditemu ning dongkelan. Tak dusi ning Care Bos. Iya. Ning Care Bos iki kowe iki mbok ning pet shop sing pake busa kae. Oh, ading ning pet shop. Lagune apa, Nak? Lagune apa? Lah napa niki mau? Manut. Manut. Lorati. Lorati, aku lagi ora lorati ya. Oh, lah apa? Gelo. Manut wae, memanik. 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 Iya. Ya. Diserahkan nggih, Mak. Ya, monggo, Mas. Ya. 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 Panci. Rasaku amo asu. Panci.
Ya ki nggogong Mbak Yoga. Oh ya. Mbak Yoga. Gonge lah ya. Gonge Mbak Yoga. Iya. Mboten tiga Widyawati sekalian. Dalem. Mboten tiga sekalian. Bu Narpo sekalian monggo. Monggo Mbak Yoga. Ayo Mbak Yoga, senam aerobik, Mbak. Oh iya. Heeh. Sepate apa, Mak? Ya ben padha kaya liyane lah. Oh iya. Nah, iki mau urung. Iya. Mbak Yoga. Selamat malam Mbak Yoga. Iya. Kalau pamulitan sudah sampun nggih. Nggih. Panjenengan merdika wong ayu. Heeh. Kenapa, Mas? Merdika. Lah apa sak senenge sampean apa? Cul ngoten, cul napa? Cul lawan. Nun? Gelo. Gelo. Nggih. Pedang kuning urung. Oh, nggih. Pedang desa ger. Pedang kuning. Nggih, pedang kuning maling sarung. Apa, Mbak? Poding konang. Malik sarung. Poding konang. Iya. Podang kuning diaturke Mbak Yoga. Iya. Karang iki mau wis bola-bali pelok to. Ha iya. Dadi iki diselingi sing. Kalih rasa. Heeh. Iya, monggo, Mas. Langsung irama seger. Ya. Langsung ya. Ya ya. Ya. Sabar, Kenge. Kurang ajar, Kenge.
menang. Banci, banci. Ya. Kawe. Banci, banci. Yes. Banci, banci. Yes. Banci, banci. Banci, semakin di depan. Tidak semek, tidak lengket. Sama gue nge. Yoga Mbak oke kabeh pamundutan wis diaturke Mbak Pri Mbak Mimin bon, ya Paradin iki wis wayahe jam setengah siji ya monggo iki lakone dawa ya kudu ditutuke oh ya aku tak matur karo panjenengan Pak De Budheku kuwi iya Pak Narto ora jenengan loro kuwi Pak De Budhe piye oh iya Budhe-budheku wis ngono wae lah iya iki nek nggon kula gojekan dalu niki kanthi kladhe ngatur kaya senggan banci-banci ngono ampun lara ati kok tidak mau nyatane ya kuwi kok iya heeh nggih aku ora ngesuger sesuk gelut ya aku gelut oh ya jaduk padha lanange kowe nek wis ngerti kene seporotan sesuk tantang gelut seporotan terus sarungan iya matur nuwun nggih matur dumateng Bapak Tusiran. Matur sembah nuwun. Mugi pinaringan panjang yuswa, kata rezeki lancar tutuk momong putra wayah. Amin. Temanten kekalih pinaringan bahagia mulya salaminyo. Amin. Bejo sing nanggap, bejo sing ditanggap, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Iya. Matur nuwun. Kekejak elek piye? Ora dekati waria iki ben nanggap ngono lho. Lah iya.
Ya, diteruske lakone karang lakone dawa. Oh ya. Kirim patekah sing kumpulan dalang. Oh ya. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wai laruhi Kisena Nugroho, wai laruhi para pundhen dalang sakno sumantara Al-Fatihah. Amin. Ya, tadi rake. Ya. Wah, kayak negara Ndarawati Kurawa do gelar baris. Oh ya, disusung mak. Ya, awake dhewe iki wong wedok-wedok prayogane golek perlindungan. Oh ya, ayo tak derake. Enjing bidal kumoro. Undang ing Pramadya Pala samya sawe. Omyong swaraning pendheperi bubar kornanggawan pasor tambur yang suling pepanden dalutak bandera mewah kakondo mawarno warno pindho jalatian ong ong asri kamuryan grek-grek swaraning kutho paneng arek makala anyel gandera ana pikirku milar ong kusuma tali tat mulacan cota cincing ong pangreng turangga kutawastan kasamaran kabeh kena kapurba ing mong jer yaksa teman ngorot saking pananggi lan agolong kegolongan bubar kang samyoning ngali untaping Purwadobala ora budi prajurit Sangya Purusata Kurawa ingkang sami tata gelaring baris pancang bareng wonten mandaring tapel mantes negaring Ndarawati nalika semanten pating bleber pating celot ingkang dados pandeganing barisaning keprajuritan Gesang Rukyana Pati Arya Sengkuni ingkang nabuh bendheperi munya mangungkung